kabeh bakal mati. Woi, aku ya. Woi, sing mati. Woi, maju, tiba. Sandong, malah apa sih? Ambil ulat cilik. Aku kuiso. Aku bakal malih apa? Malih apa? Aku umpama nyangkut malih apa? Sing tak wene iki lho tabok oga. Wis sak sore mati iki kok tabok. Ora ngontrak tenanan. Wong pagak jeluke tenanan. Kene nyir-nyir panas ngene kok malah gara-gara kudu mireng iki. Wonce tenanan nek. Iya kok ngene blek ngono. Lah apa sak blek. Kemasan iki gilane apa sih? Masane kok. Lho iki ambek aku sene senior ya, Cek. Kene ganteng-ganteng dhewe. Delok. Si Gemo si. Ada. Lah susu kok ngereno. Iki Gemo. Nang ayo kok. Apa? Kowe iki lho nyuarane ulo godhok. Iki lho coplok. Ayo. Nyuarane iki. Aja metu kowe. Ulo iki apik. Lah iki. Iki sak melungkar iki. Ada maju. Urung kok. Hei. Iku lho macane. Kowe iki aja sisine wong pagak. Wong pagak iki kon tenanan, wong lanang. Kenapa nangis? Ulo milang. Kokot. Kok ngau kok kok bagianem ning jero nyuarane ulo kok iya mudeng jero ning jero kono lho kowe bagianem aku pas maleh iya aku mlebu kowe metu maksudnya bengi lho kene ulo ilang ulo iku cilik iya goblok gagak ono tidak semua aduh asem lho urang
Iya. Dor. Aku mati. Ah, urung. Aku mati. Lah dalah. Jare mak muni lagi aku mati. Ngono. Ora tau delok ketoprak iki ya. Ya. Iya. Duar. Tweet. Perkatak. Aku mati. Ah? Wah, coba guyu ah. Wah, jajane mudeng ta ora? Lah kan kulino glek malah. Glek ngene. Pertahanan ndang sumat. Goblok iki. Aku siap. Kulo kok pertahanan ndang sumat. Jor mulai. Saiki gak keperbodo. Terus saiki aku nonton ajaji. Iya. Malah kaget aku. Wah. Wong Kampangan. Piye? Rang truk dek musik garjan-janem. Wis wani ora tanjab paling balakan. Apa sing mbok ngarepake? Umukno kupingmu. Ya, kocak sama tenge palagan. Aku wedi karo kowe ora. Ambek papan kang jembar kanggo nentoke kowe apa aku sebakal tumekani Pak. Surat jayane Kangrat lepur dening Brahmastuti. Ayo, kan coake wae. Wong Blambangan opo coba sing bakal pesta-pesta komunitas. Kebaran kowe. Wah. Opo cukup semono kartu daya? Cukup. Takoni. Panjen ke watek prajurit kang sedi mambur. Yo kene ora. Nanging aku ora bakal miris kelawan kowe. Coba sawangan. Ya. Wah. Hey.
kowe sing ngono ning ngarepku. Yo. Kowe bakal dadi tanda kalau mangsaku. Yakso. Oi. Yen to kowe gak kontrol teteknya cukup gede. Ukon-ukon. Orang beto lan rupanya bisa ngalahke prajurit sapa mojo wae sumbar wis sumberane. Kowe ra usah sumbar ayo difungkeno antaraning kowe apa aku sing bakal usra. Mesti kok mabrak dadan. Kowe Persis ojo salah gunda. Ana apa nek? Guyu ngetingi sana apa nek? Ana apa? Aku perkara lis. Aku malah gitu. Ngomong. Ana apa? Aku mati bijak musuh. Ya musuh bijak kowe. Musuh bijak aku. Yo. Chandra. Mojar kowe to. Bar. Lu kok coba nih mati. Ngomong. Aku ngerti awak yo jone enak cang. Baru bro, kok ngelek ngomongnya dhewe mesti kok. Ayo balik. Gatel.